benjang lamun sun palas trong anyar mbahmu jadi kirim kembang pripun Mas? Sasi niki? Alhamdulillah toh. Sing penting kula pun kecandak. Oh ngoten, sampun setorane wis kecanda. Alah dolke suprasik ya menang. Alah Kok ketiyar. yo pas lho njenengan iki. Jindul kok mati ece aku. Age mlebu kok kono wis kegaruk polisi aku mau. MC ku durun sik. Wah, ndudeke wong iki. Kirimen layoning kembang jot dikubur jroning Kok kesusuan. bumi Ampun kesesa. Jenengan ki ajeng diuri-uri kok kesesa lho. kuburan kasur sari Nek senjatane bareng. lambarono sutra baiki paling nakal dhewe sak kelurahan Krebet. Pundi-pundi? Mbah Kakung nika. Lah, Apa jenenge kae? Mbah Tumin. Tumin, Mbah Tumin. Iya, Nggih. mulai siap tak kecroi barang. Mbah Tumin ki nek nggonanku kono tukang main nih, Mas. Adol wedhus ngantek ping 4 kae. Lah jindul tenan. Lah kira gak ya ngerti. Kowe melu-melu kowe. Wah. Tumben jenengan ning daerah dhewe anu ora dolan HP, Mas. Kula Heeh. alah ada lembaga sensor pusat. Biasane iki tumben HP-ne ning tas terus. Ora, tadi paketan. Bantale payu doro ageguling pentis kuning ngerti lan kowe Mboten. iki bawane wong arep mati. Mboten kesesa lho. Gek sapa ya? Jenengan iki kok ya medeni lho. Aja dingeti sing arep mati sapa. Lah ning ki ya medeni lho bawane kuwi. Nek iso kaya bawa kuwi mau insyaallah husnul khotimah. Ngerti kowe husnul khotimah? Ora ngerti kowe ora tau ngaji blas kok. Cobi teko Ustaz Sutris wau. Dadi ngeten niku ning jero kubur dijembarke kaya sak kedheping netra entuk ngingeti. Dijembar kowe wis jembar kok. Maksudnya rasa ora perlu dijembarke wis jembar dhewe suwe-suwe. Ah, kowe ora ngalami kok. Sampun to niki? Derek. Tangisana kinantenan dandang jemenak-jemenak ngono. Sik tak absene sik.
Bapak Idi enek iki. Endi? Absenan Mas. Anyak tiyar wesan. Ditarik Aja sisa. entuk. Endi wong. Di absen biasanya terus ditarik. Untuk panggilan Bapak Idi jatah rokok saya nanti buat kamu ndi wonge. Kaya saka gepeng netra 3 taun wis tanpa dirasa kaya tulusing tresnaku aku setya ngenteni balimu monggo Ku ora nyilai pancen diko lampilaning ati bener siang atiku bisa bebrayan karo sliramu paribasan kembang alun sini rampah nyuwun kang Mbok sing tenanan lho, Cok, nek kira. coba sing ngabani wong wedok len ndang sing semangat lang ngono ndang Sing semangat lho, Mas. Mas Dalang. sing semangat lang Ya nek kuwi keseron nek kuwi kok. ngabani iki ya semangat kok sing semangat Mas nyun sewu kaleres wiraswarane Alrosta mriko dalang tapi di zoom anu kanca-kanca Kok sing gedhe dhewe iki. sing nyoting iki malah Pinggir. Nggih, matur suwun Mas. Kuwi. nika sing mburi lemu Kok sing makmur dhewe. lah Nggih, matur Mas suwun, Pak. Reza Mahendra menika saking Banaran Sambung Macan iki Mas nggih Banaran nggih alhamdulillah mengke bubuk ken kula mawon Mas Reza mengke enten kamar cilik mburi nika adik kandang pitik Apa nika kuwi? Kamar cilik iki apa? adik kandang pitik mburi omah gitu seneng nang nyambut gawe masaran Nggih. salah satu contoh pembudaya niku Sragen diakui dunia nek campur sari menika sudah diakui dunia melegenda. Iya, Namun kebanyakan di Sragen iki nyun sewu ngendi-ngendi MC mari cepet setruk. Lah kok iso lho Mas, kok Lah setruk. nyong mendem terus kok. Ning liyane krebet umum iki tenan ora enek wong ngecuwit kene iki. Wong sing nyelelek dhewe aku soalnya. Mengakui. Ndang iya terus ke. Ganteng mawon. Alrosta Mangayun.
netra telung taun wis tanpa dirasa kaya tulusing tresnaku aku sedya ngenteni balimu Batiku ora nyirani pancen tiba bungae ngatiku bisa bebrayan karo sliramu paribasan kembang alun sini rampah ngarepan ya loro ra ketang sing meh mirip. Sesuk diseragamke padha lho Sin ya. Ya. Niki sing gajah niki Pak Babinsa Pak menika. Kok gajah lho? Kak Seno niku lho. Asistene Bapak kok gajah lho. Engko ngono kok. Jenengan ki kok nek ngendikan ki kok ya bener. Senosaurus. Motor Fortuner saiki ra tau dinggo mergo dinggo Seno terus rusak bane kantek mbledos. Kumatan Kak. Ya ora apa-apa. Alhamdulillah sahabat niki bagian diunyo-unyo nek rakono aku. Mungkin terakhir landu. Orang terwet sa Indonesia. Nek mung nyolongi juduke kancan. Kok nyolong lho? Apa-apa dicolong kok ta. Ciduk aduse dicolong landu. Oh alah. Enggak diteraske. Sepenting ora katoke Kak Seno dicolong ya. Iya ta? Iso nggo kemul kene katoke Seno. Yambang siji panyuwunku dikotan sadat kapaing ati urip Pangkur Rinoso. Sepiro? Rinoso saya karasa jumeneng Dek Icis. Wis iso tadi. Urung iso kok yo mung ngarepan kuwi tok. Karasa rasaning ati. Nang. Teruske dirimu.
satu potensi yang saya temukan dari satu gadis desa sing biyen ula-ulo ning asline pinter. Yolan Icis menika semester 3 SMK Negeri 8 Surakarta menawi pun terusaken ning gandeng kebutuhan menika mendadak wonge cuti. Kalajengaken monggo. Kebutuhan high kids. Tindinganmu lho krek marai ngekek wae. Yen wis rina engkang ratri kang katulu mengseliramu tanah liat Mas Dwi. Lah piye lah sengkrek wis rabi lho. Rapopo. Mas Dwi kan dudaya. Rapopo bolo. Tak tresnani lahir batin wewayangan kang rindu ra ilang saka pikiranku wis lali-lali nyatane ora bisa lali. Pasuryanmu siramu sejatuh hatiku
Saben ku nyawang fotomu rasa kangen aku mring sliramu biyen nate andung tresno bebarengan ning kedhong Buat mempelai berdua, jangan pernah lupa atau melupakan kedua orang tuamu. Tenan, wong tuwa ki tresnani anak tulus sak jroning ati tekaning lahir tekaning batin. Iya. Kaya adhiku lanang Waniwan, Nggih. jan tumpakmu mewah, omahmu mewah ki perjuangan ibumu karo pakmu. Eling aku ndejek cilik bapakmu nggendongi gabah karo ibumu nimbangi. Saiki iso sukses, kowe nampa kepenake, sungkem karo bapak ibu tenan. Oh alah lele aku wis ora nyoba. Lah nek jenengan Mbokku guru wis minus gajine. Cek tak colongi mendino. Aku gelo lagi. Pokoknya bekti marang ibu bapak buat mempelai juga. Jangan lupa dalam hidup bahagia. Life too short for sadness because living is the thing. Hidup terlalu singkat untuk bersedia, nah hidup sangat berharga buat kita. jeru tenan. Ibuke lho ngasih nangis tenan lho Mas nang ki. Tumpakane Pajero ki mbiyen mung perjuangane pakmu nggawa becak nggawa gabah ya. Malah kaya wewe gombel. Bunas malah nangis tenan. Malah ibuke nangis tenan lho saking terharu. Kelingan tenan kok ya. Kelingan pancen. Zaman berjuang biyen. Bapak ibu itu sejak saya masih kecil Nggih. berjuang neng pasar Girimargo nganti saiki ndek selepan anake sugih-sugih kaya Sugih-sugih. Oh lah sing uripe rekoso ki aku ket lahir teko sepene ora ndek apa-apa. Wes. Banyuwunku mereng sliramu ngising hati lewat angin wanci dalu tak ditete salam tangan jroning hati. Allah. Yuk. Saben ku
Gendang rampung selak udan Banyuwunku merenges liramu rungokno nangising hati iki lewat angin wanci kamu tak titip salam kangen jroning hati. Matur sembah nuwun. Sambat tetan ngaru wara injak Januari job ya arang adoh sambat bariki seminggu kas kanca-kanca prei ya Libur panjang. aku sujokno wis Ayo duwe sampeyan ya Mas. aku ndek celengan kok Nopo? ya ngiris lemah ngemper saidik ngono nah nggo seminggu lah ya cukup pating trecep kaya dicocoi eri Ayo rasane dicocoi kaya apa ya Mas? nek wong lagi nandang katresnan kuwi trah kaya dicocoi Oh. roh dastre dipeme ning samping omah aleh ayem ora Alah alah. saya suwe saya bingung Antara nek bar dicocoi ngono iki bingung kok Mas. iya Monggo cocoi. Engke sing ngeterke sapa? Sopirmu sapa saiki? Kirangan. Ya, lho. Reza iki. Saya suwe, saya bingung. Mas Bendol, Eh. nek sekirane bingung ke gek ndang dirabi. Lah tek kabeh-kabeh mbok kon rabi wong aku ku wis duwe apa-apa tek kon rabi. Aku kan Batuke kuwi lho ya. etok-etoke. Lah etok-etoke piye? Neng omah ke apa ora kecandak mangger kon rabi ya. Ning omah kere nek sing dipangan kok bola-bali kon rabi ae. Nyanyi telu ki ayu banget. Ayu dhewe sing klambi abang. Eneke mung mrengut ae. Saya ngrantes jroning ati endi nulung
angampet tatan kuwawa kudu weruhate ati campur sari apik iki resikone gedhe. Napa nggih? Aku mau ngangge ngadeg ini sengeni Marno. Aja ngono ndol kleru. Ngadeg ya kleru ya. Lah jenengan ngadege tarah kleru lho. Ngadegi lurus kok lah ngadege jenengan rada. Wong eneke sikil ya iki lho, Cah. Atiku rumangsa lega dene kelakon catur netra saben ing wanci bangun amung tansah dadi linduran dadi usada lara wuyung nyedak lungguhmu aja ragu-ragu prasasat ketiban daru sajamu hati meramus katamu ngaturaken wilujeng dalu sedheripun para tamu para penisepuh wilujeng miyarsakaken Al Rosta Indonesia. Dene klakon catur netra lan kang pindhasa setya amung tansah dadi dadi usada lara wuyung nyedak lungguhmu
Aja ragu-ragu prasasat Rotiban daru Sing semangat lah. Kuwi jenenge ora semangat. Napa? Amung getaki wong jagong kaya ngono malah do wedi. Ah, kandhane kok. Sing dibayar tenagane lah. Kaleres wirasuwarane dongklek menika dalang. Mula nek kula nyuwanten kalih panjenengane tetep kalah. Nggih, matur suwun. Dalang ki Reza, nek kowe iki dalangan pit setan. Nek dalange kae. Nek kae Dwijo. Nek MC-ne niki nggih dalang. Kula kulino dalang yang pegatan. Dalang kerusuhan. Mengke nek bibar menika tetep jenengan. Nggih. Nah, soale dawuh ingkang mengko gati atiku lega kalih ngudang anak. Sisandene mengke nek selanan telu ndak mboten prayogi mengke Ngudang anak to? Nggih. Nggih, anake sinten sing dikudang? Anake sing gadah dalem. Oh, alah. Dadi bar lega anake digudang ngeten to critane. Dan tak kira nek anake jenengan tak kon ngudang aku. Engko sing ngudang wis enek engko. Wong mbok ayo dintekke. Tak nganggo maca. Saiki wis padha dadi raja manto ngilangke rasa jemu Udang anak pun aturaken sekalian sekarang kanca-kanca dongklek katur ingkang mengugati. Ayo tes. Anak lanang dhewe, anak wedok dhewe, besok gede supaya selamat uripe. Anak lanang aku wis duwe, anak wedok aku yo duwe. Saiki tak sekolahke, aja mung pinter ngapusi pake. Ditukakne oleh-oleh yen ra rati aku emoh. Ditakokne Mas nganti jelek nek rasik kuwi aku ya emoh. Etan soto kulon ya soto, ora kaya iwake sapi. Etan bojo kulon ya bojo, ora kaya bojo sing keri. Aduh sayang, aduh sayang, tembok teng celone jare ngapa kok jaluk meneh. Dari mana dek datangnya lintang? Dari mana? Dari sawah turun ke kali. Dari mana dek datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Awan-awan jeneng karetan Mas bener, karetan akeh hulane. Rabi prawan kari koretan, kacek sithik pilih radane. Klambi ireng katokku ireng, srandal jepit koconan mata. Aku seneng kowe ra seneng, ra duwe duit arep mangan
kutut ilang susuwe yen wis mawon eling bojone siji loro telu papat tekan kata-kata 5 6 7 8 saka 10 11 12 13 14 15 16 kesel manuk manyar susu wedang tak sing anyar lali sing tuwa manuk amprit go kacamata banyu biru desane tretes hujan gerimis di Jawa Timur kalau rindu mas kirim SMS jangan menangis ditempati sangyaning para tamu mung ngalamun rino kelawan wengi wujudmu kang katon sirani mas kang katon nise wirakane tansah nglam alamin luas mana ati pantos gawe bingung yen tak lali-lali ning nyatane ora bakal lali mung kelingan wayang ampung nggodha jroning ati tuh wong ayu tega tenan ninggal ke janjimu aja bingung aku kumon kanthi ati linglung brebes milih neng netraku
yen kelingan mring janjimu nanging ora nyata kabeh janji mung ana ing lati laran ning atiku gagangake mikir ke janjimu rina wengi mung ngalamun mergo aku yo yen tak lali-lali ning nyatane ora bakal lali mung kelingan wewayanganmu godho jroning ati dumong ayu tega temen ninggal ke janjimu aja bebingung aku gumon nganti ati linglung brebes milih neng netraku yen kelingan mring janjimu nanging ora nyata kabeh janji mung ana ing lati senggak kok karo ngoso. Lah iya. Larang ning atiku gagangake mikir ke janjimu rina wengi mung ngalamun mergo aku
duh mirahe sontan nyono lamun sira angrawuhi sasat kati bandra bulan iya Prabu punden mami yakti garwanto iki tresnaku mung gedhe panggalih ing mring nyanyi si rawa wayung Yayi Sunpa dong mring tila wis pirang taun lawase ana kene ngenteni tekane ngantu-antu nggonku nunggu nganti putih kabeh rambutku rasa ati dadi kangen saya suwe saya malah nemon ngalor ngidul dadi bingung udan kangen ra bisa dibentuk wong ayu enggal bali kanggo nambah nikah ning ati nadyan
saka deping netra ati gelo muga antuk tombo nganti kekomo ing ngimpi gawang-gawang sliramu wis teko jroning ati dadi gelo tak goleki sliramu ra ono pirang taun lawase ana kene ngenten ditekane ngantu-antu nggonku nunggu nganti putih kabeh rambutku rasa ati dadi kangen saya suwe saya malah nemen ngalor ngidul dadi bingung udan kangen ra bisa dibendung wong ayu enggalo bali kang ambah nikah ning ati senadyan saka deping netra ati gelo muga antuk tombo nganti kekok mo ing ngimpi gawang-gawang sliramu wis teko lorong itu tadi gelo tak goleki sliramu ra ono satu panen monggo alhamdulillah sak memo pinarak lenggah
Lamun sira hantuk jatuh krami Ini dengan siapa? Gendro. Ganti Gibran. Gibran. Jangan menyebut merek nyun sewu. Maksudnya gak merek niku Kang Mas. Antara satu dengan yang lain nyun sewu. Lali aku Mas. Walaupun aku termasuk tim sukses tapi jangan menyebut merek. Karep Nggih, Pak nggih. Karep kula niku wau mboten teng mriku. Lah iya. Pak, karep kula mboten teng mriku, Pak. Oh, nggih. Anjen garwa kula menika naminipun Mas Gibran. Oh, mboten apa Menika yen. piyantunipun ingkang ngorjen nomor kalih niku. Suarane kok swanten kakung to Lah, jenengan nggih. kok iso to ya. Kan iso kok Pak menika. Naminipun garwa kula niku sing ngorjen nomor kalih niku naminipun Mas Gibran Suda. Nggih. Prewangan. Tetep swara kakung. Nerung tak swara kakung. Tetep nerung tak ceblek aja ganti swara. Siti ana colimang perkara Monggo Pak D mriki Pak D. Mas Widi dados piantun kakung menika kudu disingkiri C5 perkara. C1. Cendala mala tangane. Rale cendolo Mas. Apa Nek kuwi? teng mriki teng Kali Kangkung niku cendolo ngertos mboten jenengan. Ngamuk maksudnya? Nah. Cendolo niku tunggale nang jero dawet kan lho Mas. Iya, cendol kae. Gak oleh nyebut merek jare. Kae nek kuwi gerek entuk. Oh lagi obatnya rong kena ding. Oh, Cendelo. nggih. Cendolo ki tangane ampun entengan. Iya. Timbangane dingge ngeplak, dingge ngelus-ngelus pipine Mbak Ayu. Ngono iya. lho Kang Mas. Tak iya ngono tadi Mas. Iya, di mas matane ya. Dimas ngene ngono. Heleh. Sing rada fokus ya. Nek ra nyebut merek iki sing bab iki, nek sing iki entuk ngono dipilah-pilah. Ngaten. Den ping kalihipun. Lah kuwi wedoke sok kapan? Alah engko sing manut aku. Alah, engko nganyel ae. Aja nganti wong lanang cethek. Karepe kuwi mau arep dipaske nek iki wis swara wedok ora iso. Ora iso. Nah, kuwi kudu manut aku kok. Lah, Tar ya wong itu iku dimanut wong lanang. iya, madhep rono saiki. Bek. Suara putri. Tapi lho, ngene jenenge cendolo lho Mas. Ngono iki mlebune KPRT. KDRT. Oh, ganti. Nek kowe barang ben sisane bubrah tes nah aku. Suara putri. Iman bondo nggo ngamal. Ngeten lho bapak-bapak, jenengan niku ampun eman kangge ngamal. Ya Kenane. Mula pikir Kenane. pikir aku juruse ra neng kuwi kok. Ngamal kangge para warga-warga ingkang membutuhkan ngeten niku. Termasuk aku nih ya, Tis. Iya. Enggak. Terus ke, kita tetap suara cewek. Dene kangka telu. Niku malah nek diceblek ya. Nggih, asline niku biyen diceklekke, gandeng cekleke pun rusak. Niku kudu diceblek ngeten. Cara radio rusak deblek. Asline malihipun niku mboten diceblek, Pak. Pripun? Diwalik. Ora kutah. Aku nek tak ngene engko sengeni sene ngomah. Sing ngomahi sapa? Ya mah iki. Omah wis tak dol kabeh. Oh iya. Oh, amin alhamdulillah muga-muga katul tenan. Aja nganti wong lanang cupar. Cupar ya apa Tis? Cupar kuwi iki ngewo-ngewohi bumbone wong wedok. Blonjo 10.000 dirinci nggo setahun tak tukokno tanggalan sisan.
Lah aku belas ra tau blonjo. Ndak, malahan ngono kuwi. Kahanan kok kaya ngene kok seminggu nyang pisan malah ngger. Akeh kancane, Mas. Monggo. Cemburuan sujono kepati-pati. Ganti swara kakung. Rasa tak ceblek nimbang mati wing Aja diceblek to, Mas. Didulek kae ngono lho. Kongkong nek didudul ngono lho, Mas. nek leren tenang ae wis kabeh to, tenang ae. Engko tak slenthek. Ping 5 aja dadi piantun kakung. Ora penak nanti kamu. Lah pripun? Kok cutake rene iki ora penak. Oh, niki wau ngeten oh. Jangan menghina orang yang sudah hina. Malah guyu malahan. Ampun celutak, ora usah njaluk diwehi. Ya. Aku rawani kok, aku WA rawani aku. Ndang yo, tanggame panjenengan manut. Heh? Monggo, swara kakung karo swara kakung kali swara cewek tetep panjenengan. Untuk hari ini nyun sewu dawuh dari Pak Bambang Mas Bendol ampun nyanyi ngreget-ngregeti video. Dawuh saking Pak Bambang Mas Bendol kasuwun kondur. Alhamdulillah. Saben ku nyawang fotomu rasa kangen marang sliramu biyen ate andum tresno bebarengan neng kedung saiki adoh paratmu tanpa kabar kepiye wartamu aku tansah ngantu-antu liya wektu bakal ketemu pancen kudu dilakoni yen to tresno ra kudu duweni nadyan abot jroning ati piye maneh tetep tak gondeli Semangat Mas Dalang. Aku seneng. Tak makili. Iya. Anu aku seneng saiki. Kalau ku istilah rusak ya bermanfaat. Jadi pas lanang apa pas wedok ngono ben manut sing arep ngetokke swara. Nah, iya toh. Jadi wis buabrok karepe dhewe. Niki kakung napa putri, Pak? Ngersakne kakung napa putri? Oh, kakung. Lanang wedok bareng ngono bisa to. Ampun bareng dereng saged diwor niki. Oh iya. Iki mesane alasane ya gumun. Panyuwunku pring sliramu rungokno tangise ati iki ayo nak Lewat angin wanci wengi aku titip salam kangen jroning ati
Putri. Mengayut Al-Rosta Indonesia, Alfa Audio juga Multimedia. Mungkin atas kopang lipur mring sedenipun para tamu kagum Saha Putri. janjiku disaksen
ayu aku ngenteni tekamu Dengan kepareng beksan selamat saking Sawetawis. Nuwun selamat katur sinaringan kanca-kanca dokrek.
Menika dawuh Pak Bambang